Sinambi midhantengen makarya para kadang angkasa mulya ANS Audio jangkep Duta Hadi Mondaan matur suwun ngaturaken atur sopanglipur para tamu daya-daya ginamanja tegap dalu para kadang angkasa mulya wonten dalu punika ingkang jumbuhan sasana sowanipun angkasa mulya nyambi sepening sasana yo presidene sik galuh angkasa mulya. Merdeka ya merdeka. Tukang drame katanya gedeng karo MC ngomong ngono lho. Mboten gedeng Mas, niku saking semangate. Semangat apa? Lho awake dhewe tanggapan ki ya kudu semangat. Semangat ya semangat. Ono iki sesuk mikir dina Senin angsuran 7 nggon kowe. Ngaten to, semangat ki mergo angsuran ngono. Mulane cayane malah raine pink ngono kae. Ning mboten napa-napa nggih. Pak atine jenengan mboten gawean saking Cina nggih. Tesih utuh to? Tetep utuh. Meneping penggalih. Nggih. Nah, derekne kanca-kanca angkasa mulya. Nika sowan dalem Bapak Suyatno kondangipun nongkrong. Sapa? Pak Suyatno nongkrong. Nongkrong. Iya. Nongkrong iki tegese apa, Mas? Mbu takono dhewe. Pripun Pak tegese nongkrong niku? Nongkrong wonten pundi napa pripun? Nang kene tertera salah kok ya. Nggih Ibu Suhardi, pokoke nek ora nganggo iki ora kondange ngono. Nggih. Satripun ngaturaken wilujeng dalu nggih dumateng Bapak Ibu sedaya. Ya, Nak. Ngaturaken wilujeng pamanggihan kula sak grombolan angkasa mulya Bapak Ibu nggih meja saking Dimara Bedara sambung macan pimpinanipun Mbah Suradina ngoten Bapak Ibu sampun ngatur. Mawut. Sinden pedotan ini gila. Pedotan piye to? Awake dhewe kan sowan ora mau Pedotan siji loro. pondok. Wong akeh. Iki ya loro lho matane lho nipane kene. Matamu dhewe. Nggih atur panglipur ya, Nok. Monggo, Mas. Wiwit kala wau siang angkasa nggih. Heeh, nggih. Di awane sono to, Mas. Nggih ngapunten nggih Di awan kowe Pak ning Suyatno ndi kok nggih. gak sowan, Mas? Kula mboten saged nderekne kanca-kanca Di angkasa. awan ning ndi dirimu? Lah aku ora dijak. Mula dadi MC kok aja larang-larang MC kok 1.500.000. Ayo, anu wae 6 cekak aos nggih kanca-kanca angkasa mulya panglipur. Mangke mriki piyantone Pak Kathah sanget para pamentri budaya nggih khususipun iki kadang kula sepuh Mbah Hete lagi. Nggih wonten mrika, ugi wonten mriki Bakal. wilujeng dalu kong. Nggih, monggo dipun sambi. Monggo Mas wilujeng dalu dipun sambi nggih. Wes nyedak Pak Lurah iki. Nggih ta. Wong nyedak para tamu kok Senen. Aduh. Apa slira murah krasa Batang Mas. Nuwun sewu dalu menika. batang masaimu. Iya to. Tak elem sing romantis kae lho, Mas. Ngelem ki ya ngelem. Lah ngene. Kakang Mas ora batang Mas nyuk. Lah muni apa? Batang. Lho nuwun sewu nggih tuan rumah nggih Mang Persani nggih Pak nggih. Rupane ra nggih kaya batang nggih Pak. Nggih. Irep sisan nggih to. Nggih, ora Bapake mun tak mantuk kok. Ora apa-apa kaya batang ora penting mentes. Timbang bagus-bagus ora kanggo gawe sing ketipung ae. Bendina. Oh iya to? Iya. Tuas duwe nggih nguyuh tok. Kaya batang lah penting mentes. Asatonane Dalan niku. aku so tionggen Balik gendang.
Pak Lurah ngapunten nggih, Pak. Dasane nek sinden pedotan yo ngene iki lho. Ngapunten. Oh kene iki areng nyangnya wis gila-gila sik lho iki. Iya ta? Ngejak jembengan karo aku yo. Jengleng. Contone coba-coba. Pengendang ki mesti iso tetep nerokne ya, Mas. Iya, ngono. Nerokne ya, oh. Plik dangdut. Kendang kok plidangdet iki. Rungane ta, ora ya iso. Plik dangdut. Kendang wedok karo lanang ki beda, Nyuk. Bedane piye, Mas? Coba nek sing anu iki kaya tuluk gendang det. Nah. Kupingmu Oh, duwono. lanang wedoke duwe kendangan dhewe to. Beda, heeh. Suwung jroning uripku. Nganggo mumbul. Mumbul. Wong tak tresnane. Blang. Kendangane ndang mumbul kok ora mumbul lho. Mumbul piye iki lho atos ki lho, Nyuk. Ya ora apa-apa. Kuwi delok to, kahanan Mas. ngono. Wong kaya nek ndase copot ganti ndas tikus. Dasmu dhewe. Nggih. Lah yo mono sok ndas tikus e ora yo Mang gede. Mas niku. Ngene-ngene iki bar diservis. Nggih. Alah, tutangan. Muga teko ngendi to mau? Suwung jroning uripku omong tak tresnane tega. Loh, ya ta, ya ta. Loh, ya ta. Enek orang-orangnya. Wong kendange piye kok lek kudu molah ae lho. Nyen ngapunten. Apa? Nek sing iki aku gak ngepek blas. Lho lah ngopo lho Mas, kok biasan nyatane nek ra gatukmu aku ya mbok goleki to. Ora Lah ya, sudi. lu ngene kene lho, mbok gatene kene lho Mas. Kene lho Mas. Merinding ya Pak Lurah nggih. Kayamu. Rasa kangen tak empet jroning kalbu. Mungkin dadi tombo lewat tembang gangane. Yes. Ngapunten nggih Pak. Nggih ngoten to Pak. Wong lanang nek kura triman nggih ngeten iku. Lah rumah samu ki tanggapan wae tatokan yo tenanan. Yo ngono ni yo ngono ki ora tenanan ki tenan Bu. Sing njaba ki bintang do mlebu. Oh ngono. Gak entuk tenanan. Ngaplok tenanan. Bah yo atos iki mau. Yo ora apa-apa. Ora apa-apa aimu iki. Kene-kene Mas. Aja mau syuting raine. Ya ora apa-apa. Wong ya jenengan wis pindah niki ta Tumet Angkasa Mulya. Nah iya, wong kerja ki kudu totalitas. Buat-buat TWB Pak Lurah. Ben dijak neh ini lho maksudnya. Ya. Niki tembangipun. pilihan Pak Jane, pilihan terakhir. Yo terakhir yo kok MC elek-elekan ya. Kowe larang kok. Ngomong lanang marai mateni pasarane lho Lah iki. 1.400.000 ya ndek jalan ndak 600 lho wae. Nyanyi seminggu kok iki. Sawinus. Bawane jek nyok. Oh, kan dhewe to? Muga bisa dadi tombo. Oh, lah kuping iki yo. Muga bisa dadi tombo lewat tembang ngening ati. Sawindu welawase koe lunga ora pamit aku Ora pamit ya. yo ayo pepujanku ati susah mung kangen sliramu.
tetep nunggu kowe bali. Yo Kang Mas, katane aku bali yo Kang Mas. Rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani. Lagu bacot ngene Mas, bacot mengarah. Assalamualaikum. Seto. Jembeng dadak nggo Eh, assalamualaikum. ngene iki kanggo pitutur karo Mas manten Pak Oh, manten. pripun rodok rene nyedak Wong manten. lanang Mas. kuwi Wong nek lanang. arek sowan kudu Nek nganggo sowan. salam ben Oh, no. sakabehane berkah barokah. Oh, bar nganggo salam terus ndonga. Donga Al-Fatihah ping 7, terus surat Al-Baqarah barang. Ya mari pengine no. Nggih ngaten to niki Mas manten kalih Mbak manten wonten pundi? Oh, Nggih, nah, di tengah itu. Mangke nggih ngoten nggih Mbak satripun Mas masukin ngagem assalamualaikum ngoten nggih. Pak sing nggih. Aja Aku sing lebokne. Wong lanang. Nggih. Rene. Yes, musuh sinden sitok ki amoh. Ngapunten nggih Mbak. Nggih. Ngeten iki lho temono tak ijolke. Ngapunten nggih Pak. Cilik temono tak ijolke. Iya. Ayo dilanjut. Oi, oi, as, oi. Ya wong ayu. Dalu punika nerene para kadang angkasa mulya nyampur sariyono. Audione Kang Mas. ARS Audio Video sampeyan Kang Mas. Duta HD. Regane miring ya Mas. Gambare bening. Sing Ya. nyopek miring ora Mas. Wong penting, Dik. Suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu bebudanku. Desa mengangen sliramu. Wangit saantian aku kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Mau ngajun mengarepi kok ganti bacot memberi Mas. Balake Mas sekarang. Alah asek-asek. Mbok Mas. Sik. Kok nggo kursi
iki piye to, Mas? Bola-balik ki aku wis ora ngefek. Lah gayamu lho jeneng sing wedok ki piye carane? Sing wedok aku wis kurang lho. Cara ya cara. Wedok wis ngene iki wis ngapain wis sing lanang meneng. Ala modelanmu gede abel blandungan. Masal gayamu rodok tok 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 tok. Cepet. Wes sirep alon-alon. Kang Mas. Kang Mas. Ya no. Nuwun sewu sepedang nggih. Nggih, bibar iki mengke enggal pakurmatan iki. Rungokne. Saya. Wong wedok ki lagi nesu di rumah. Nggih nggih. Benceng kuping ngene lho. Nggih nak. Aku dadi wong wedok. Wong lanang wedi karo wong wedok ya gini-gini. Piye? Jenengan nyuwun napa-napa sampun tak cepak. Nyuwun ya nyuwun. Lah nggih, jenengan nyuwun ladeni napa kuwi kula gak ladeni lho Mas. Tetep mbok ladeni, Dik. Nyuwun sewu, jenengan ngersaken teh panas. Tetep mbok lerke teh. Tak lerke teh. Jenengan nyuwun kopi Mas, gandeng kopine panas. Kopi ya tetep dilerke panas. Tak lerke kopi, nggih ta? Pomo wong lanang esuk-esuk pengen susu piye, Dik? Nuwun sewu. Cantiknya ini kalau wong lanang nek minta susunya panas gimana, Bebem? Lah yo aku teko kok yo. Susu bendera ki lho. Ah iya. Wong ayu. Wong Kowe ibu aja sok dak sia karo wong lanang. Lah kok dak sia. Wong lanang nyambut gawe rino bengi-bengi nggo rino. Sirah nggo sikil-sikil nggo sirah ibarate. Wong kok ning omah dak sia karo wong lanang. Lah kula dak sia ki lho Kang Mas njaten. Aja mangono, tonok, tonok. Sik. Iki gak ngene iki. Kudune sing nesuki aku. Nesu Tangene. Hei, apa usum wong lanang kok wedi karo wong wedok? Lah Lebaran piye to, gini. Pak? Wes ora. Tangene to Kang Mas. Tangene Kang Mas. Mambu kelekmu. Mambu. Sebener. Piye neh? Kelekmu mambu. Ah. Rodok tok alon-alon. Kang Mas. Jenengan ki kok ngaran aku gak siap piye menyatan jenengan ki kurang napa-napa nggih kula ladeni Kang Mas. Dadi wong lanang mbok semester. Duwe bojo siji kok karep jenengan duwe bojone. Keren. Zoom. Ngene iki lho. Zoom. Sinden Zoom cepet. Zoom. pedotan. Hei. Oke no. Hei, aja mbok syuting. Kene. Iki lho belang. Aku yo isin. Aja mangkono to, Dik. Ya. Nggo sik kemaluanmu ben gak ketok. Tresno Saboyepati. Rumasane bengi dandan gareng sing bayar sapa? Wala MC-ne bengi nono, gak anu. gak dandan mudeng Ola ora? Pak Suyatno bot-bote iki lho. Nah, ben isin. Aku yo ngelak. Baik. Matur nuwun. Sik, tak delikno sik. Sisane engko timbange dipek yoga. Lah Mbah Kalung iki opo neh? Lah sing ngendang buyak gini. Nah, ini kan agak isin. Ya Allah. Iki lakon apa to, Nok? Sing saya sing rukun. Iki leh oleh iki yo ning endi ngono. Lakon nek apa nek ana. Yo, taduk. Walang ger. Salahe wong lanang kok dak sia karo wong wedok. Bot-bote Wong golek wedok sandang kok pangan Mbah dijarakne. lagi ya. Nggih. Sugeng Riyadi ya Mbah lagi ya. Ngene iki lho rekasane lho. Nah, ngene iki aku rak dadi yo perkewo to. Gunging manun, sukses selalu berkah barokah ya Mbah lagi ya. Nggih. Dikeki goyangan Mas, joget sik. Ayo. Ajas. Sing ngakon ngateni sapa? Yo. Goyang dulu ya. Hei. Goyang dulu. Goyang dulu. Thailand. Goyang dulu. Copot di siji-siji. Munggah. Ben menang copot di siji-siji. Cepat munggah.
Ora manut ingsun potong selawe. Lah sing bayar kok kowe. Goyang lagi ya. Ngapun. Iki sing iso ngatasi tukang son. Anu Mas, drame pateni. Anu maksud iki mic drum pateni. Marah. Baru yo. Ayo, nang ditutup. Iya. Ki engko enggal paker mata. Cene. Mulai. Mulai kabeh. Eh. Oh, rene sing nabuh kok. Maksud iki mulai eleke ngono lho, sing nang kene apik wae. Dintekke ya Mas, mungkin Yo, enggal tak paker dintekke. matan. Nggih, Bener. para tamu sambut dar. Nik mula manut aku ya Mas, dadi Yo. wong wedok ki ben gak nesu nggih. Mbah lagi matur suwun mbah lagi. Kene dintekke mulu ndak cepet. Iya. Aja. Sik, tak ngomong sik. Mas, angkasa mulya sing terakhir nganggo tutuk parogi ya Mas, bar sesek-esek. Yo. Sik aku nyanyi sik. Kok ora tau tanggapan ae kento sih. Iya. Kene rong gambleh wis diringi. Iya, nganggo parkir terakne ya Mas. Yo. Aja semalang bagus. Sampun nggih Mas. Iki lah itu sinden yo ngene iki kok ngendi. Sampun ngatur Matur suwun, nggih, nggih, nggih. lenggah, Sampun lenggah. ngatur matur sembah nuwun Bapak-bapak. Nggih, Nok. Matur sembah nuwun nggih Mbak Mancen. Ya. Terima kasih ibu-ibu yang di sana sampun katut. Linggih. Tak ke sebarang nggih. Ngaturaken gunging panuwun para tamu Bapak Ibu rumatan sesadonan sawetawis guyon matur loro kadang angkasa mulya. Estu mbok bilih boten nuju prana panjenengan sedaya yen pangapunten ingkang kathah para kadang angkasa mulya nyampur sari dawuh. Niki wau ingkang mengko gati dipun jumenengan laur penyenakan nggih. Dawuhe mekaten nggih. Beksa. Biasane mriki ngoten nggih. Nggih, merwakani nyadong dawuh. Oh siap, oke baik Bolo, masuk. Ya, kados padatan biasanipun.